Pengajaran iki kang dijaluk untuk jodak bunga iki kang poro jaluk bunga jaluk tak pateni untuk joslam dak seliram kang jaluk cak tak pateni wong ora dipilih kok jaluk didadek hakim mulane aku jaluk didadek hakim senopati imbang karo digdaya aku dak bertulimbang wong pancen dak dipilih sudah Katrita Antarja miwah Bhuma Naraka Sura Antarja digdaya Bhuma kuwasa tandak tinandan semedha kuwel dados setunggal Mangke putra kali perkawis sumedho kekuwelan wonten ing perayudan keraton Ngamarta sebab ing Antarja digdaya Bhuma Naraka Sura kuwasa kuweling satra kali perkawis
kasih gekatri tonali kau yang mangkim, namun ratu meduro Prabu Baladewa. Gini rong gagas, seliranim boten terima aki menawi bumo kada dosaki Senopati. Wusananim, nindaki poro mudo ngamerto tansah kagungan raos singkang boten sekecok. Para yit naning noto ing keraton meduro Prabu Baladewa. Meger-meger kaya tugu mamas jalak meninggal meloyo bumi tinempung ayon datan lumayan betoloyo lampawa loyo tuk peteng nyoyamun peteng nyosenjata campur praworo gaworan daya niro dan remes-remesan kura-kura kekeriru wong poncao kurum nyong prajit naning ratu meduro lunet raning aku nindak no prajurit kurang utama nih nindak no mudo ngamarto kurang kang dadi kasetene mulo nek duduk aku dewi kang mutusi kekarpaning bumo besok sopo man panten ratu meduro Prabu Baladewa wong ladak dasaring kasembeten rikolo medal saking lebeting peregulan bareng osingka pelilit-pelilit kaya ulo ngelangi jenggoting sak kepel sising ngangge celono cindhe puspito winggal tali wong selangak-langak lakuning kaya menjangan ketawang miwah mangu-uwu semene kang dadi lelakuning wong kaya seliraku tindak nang keraton ngamarto lu kok wani-wani pumuka tinggalin di palungguaning adu gojoy Thank you.
Ratu Madura Prabu Baladewa rikala medal saking lebeting dalem katungka ingkang ngrayi Ratu Ndwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna. Tansah gemi mangati-ati marak padaning ingkang raka Ratu Madura Prabu Baladewa. Parayitnaning Ratu Ndwarawati. Kakang Mas Prabu Balarama. Rupaning meneh kang dadi kekarpaning koko Prabu tansah dak nrimakake menawa bumut kang tak dadekake senopati. Lha iki aku rumangsa repot. Nek pancen ngaku iki mbek terus belaning bumut, namaning tanding marang pepundhen, ora tak belani wong namaning putraku. Parayinaning Ratu Madura Prabu Baladewa. Cukuping dina iki kari bumo gelem kudu oncat utus mingkris saka kraton Ngamarta ndak gelem kudu minggat saka Kikis Negara Ngamarta sebab nek bumo terus njaluk didadekake senopati kepingin ngelindi pelungguaning Gatotkaca bandingane ngarepe gawe wirangi wong tuwa. Sebab aku nyipati rikala pilihan senopati nyoto kang dipilih darah Baruto ora luput kejaba Gatotkaca dipilih kawula kejaba Gatotkaca ora maneh lan para sesepuh nyekseni kaya kanjenge yang Prabu Maswapati Ratu Wirata kaya Kanjeng Rama Ratu Mandaraka Prabu Salyaya wis nyipati malah seliraning tapa asto yon nyekseni tegesing tondo tangan selirani nek pancening Gatotkaca kang dadi senopati malah paman Dulpada kaya paman Krama Widura kabeh uga nyekseni. Lah kok sakniki Bumo kang katinggilini pelungguane Gatotkaca. Nek kaya mangkono Bumo iki bandingane wong gawe sepile para sesepuh. Lah nek pancen nggo Gatotkaca ngelende pelungguane Gatotkaca kok dak biyen-biyen. Mumpung para sesepuh durung tapak asto. Sakniki kabeh sesepuh wis tapak asto karo Bumo arep diwurungake. Lamun nek kena tak jungkranane becik tak imutake. Nek ora kena tak jungkranan becik timbang putra gawe wirang wong tuwa. Ora kok trimo tak larani nek gak mertapateni Bumo. Kari Kresna, dina iki mbelani Bumo pundhak. Ora luput kadange pun Kakang Yai Mah Bathara Kresna. Koko Prabu mboten lepat dawuh panjenengan ingkang rayi kok Prabu. Kula ngaturake ya. Sadaya kalepatan mugi Koko Prabu sampun kirang paring pangapunten. Ya ya didharok Kang Ujiwan. Semene Kang dadi tujuaning pumutan sanggawi susai wong tuwa. Iki negara Ngamarta nganti timbul Bandayuda. Iki dak luput saka tumindake putramu Bumo Narawasa. Kok Bumo iki terus manut? Ora dadi senopati dak nganti kelalu. Kon gegeran iki. Pancen putramu Bumo ku dak biyen dak sakniki pinterane ndeder perkara danok maneh no. Rumongso nek aku dadi wong poti kae tetulinan karo Bumo. Rumongso digawe sepele karo Bumo. Mulane kene demutake aja nganti ndadekake tukar putra. Nek nek dak kene tak emutake tak embake saplaan dengan nek bener oleh cukul tak ingu. Nek bener menang tak cutat menang tak iris. Aku dak berduli Bumo iku putra. Nek kena tak tuturi tak anggap putra, ndak kena tak tuturi tak pateni. Nggih Koko Prabu ingkang rayi namung nyumanggake. Aja nyumanggake, nyumanggake dipikir disenangun. Dadi wong tuwa anut-anuten putra, wong ora entos liramu.
Bumo ngene kang dadi lelakon. Tepe mong kasiro. Rayi kemaun sampun kirang pangapun tendu koko prabu sebabin wontening bumo meniko wantun gelendih pilengganing gadu kocok bile kulo triti nyoto timbang kalian kasetening bumo lah wontening bumo kepingin kadadu saki senopati mboten wonten ingkang dipun eman kolo wau namung pandu menawi timbul wonteni perang Brotoyudo. Oleh ngeman pendowo iku ngeman kaya apa? Nggenipun ngeman pendowo cobito panjenengan saged gagas. Menawi ingkang dados senopati pendowo menika Gatotkaca. Ingkang dados senopati Ngastina menika Yayi Adipati lulak sampun jelas to Kakang Prabu. Gatotkaca kenging kula tampakake bilitipun perjayaan. Sebab pusaka Wijaya Dalu inggih pusaka Kunto Basmoro menika ingkang dadu pengapesaning Gatotkaca. Mongko menika sampun dipun asta miwah Yayi Adipati. Seliramu kang para jok-jokake gamani musuh. Iki nak gaman mule mung golek ikesalane Gatotkaca. Oleh mekate njunjung derajate Bumo. Lah seliramu iki apa tak ngerti dianake pilihan senopati. Kabeh nak wis nyekseni kang dipilih Gatotkaca karo kawula dina iki kang para dadekake senopati Bumo nek kaya mengkono jelas liramu kate ngabusi karo kawula Kakang Prabu ki mboten Kakang Prabu ora apane pancen buktine iya nah nek nganti seliramu diundomono kawula masih pun kakang kau pedak melo isin tanggap ngeniki seliramu dak cukup mimpin Bumo tanggap seliramu dak bisa mulang Bumo lo prayugani dino iki haku kang medui Bumo nek pancemu rumong so seliramu WG pengamu Bumo kula menikom boten WG pengamu ing Bumo ngobrol neng raning Bumo menikom ngurudo pari peksa menggakulo ladeni cobi to kenging dipun wastani kula menika satunggale tiyang sepuh malih Bandayuda padudon kaliyan putra lah menawi Kakang Prabu saged menggak sedianing Bumo kula mung juringi pangestu nangis saking panyuwune ingkang rayi Kakang Prabu sampun ngantos Bumo utawi panjenengan nemai pejawon ten negari Ngamarta nek nganti madono negara Ngamarta
Sebab menawi panjenengan utawi bumi ingkang pejah wonten negari Ngamarta kondang kalukane saking lintu negari Pating Praja dipun anggap negari Ngamarta menika mboten wonten hukum, mboten wonten pernatan. Dano hukum, dano pernatan niku nak kandamu. Mulane bumi iki cilik tak larani gede tak paten iki timbang karo kesalahane. Lho kok ndak timbang karo kesalahane? Ndak tak pateni no. Cukup dino iki aja kok bumo kang belani bumo tak pateni pisan karo aku. Tapi kita anggap bibit kang ora apik. Bibit kang ndak bener. Nggih kok Prabu kula namung nyumanggaake. Ning panjenengan ki mawon kula aturi ngatos-atos. Ndak usah seliramu muruki aku. Saka rumangsaku wis cukup wis cakep aku. Mulut dina iki ya, coba tak nyatake, bumo. Saliramu aja kating gawe rusun Negara Ngamarta. Negara Ngamarta danok kang dianggap sesepuh yang pendowo kejobo Prabu Baladewa. Ora manut pangren aku tak gerangka negaman kaki nenggolo temen, bumo saliramu. Abane petil kaya brondong surak kaya ampuan. Laiki bumo karo Gatut karo Antarja katik kekuwelan. He bumo karo Antarja lu karo ngen poro kekuwelan aku. Antarja kang kekuwelan. Wah sampun betul pada apa panjenengan ingkang putra Bumo Narakasura. Oh Kanjeng ingkang putra wo. Coba dina iki lukaro olehmu tetandingan. Bumo lukaro. Wah mboten panjenengan pun tumut-tumut Antarja kula patenan. Wah panjenengan pun tumut-tumut Bumo kula patenan. Dikon pisah kate paten-patenan. Dalam pisah apa ndak? Untuk-untuk, wantikun bisa kota gelam kamu orang Jawa. Bisa benda.
Kurang ajar dikon pisak oleh gegeran odora kene goblok ora etos. Ayo munyo gak melo-melo. Munyo gak melo-melo. Kurang pengajaran ngendelo siliam. Wah, lepateng kang putra Antareja nyuwun sepunten. Wong dikon bisa kate aja tumut-tumut. Antareja, wonten iki ati menapa? Eh, nang buri kene. Nang buri. Wong ora entos. Wong dikon bisa kok. Bumo. Wonten iki ati menapa ingkang putra Bumo Narakasura? Seliramu tetandingan musuh Antareja. Kang salah iki sapa? Engkang lepat menika Antareja. Seliramu kang salah. Seliramu salah musuh Bumo. Mboten mo. Engkang lepat menika kakama Bumo Narakasura. Bab kula penggak piyambake mboten manut. Dipun terusake anggene ngrebut pilenggane Yayi Gatutkaca. Kang salah seliramu Bumo. Mboten mo. Kula menika mboten lepat Antareja menika lak mboten tumut menapa-menapa. Kang salah seliramu Antareja. Mboten kula mboten lepat. Seliramu kang salah Bumo. Mboten. Mboh gak iso ngurus aku. Wes geger-geger ngono. Jare sing kene sing salah kene. Rumangsa temen dikae sepil wes. Kono geger-geger ngono. Wong di urus gak karuan sing salah sing bener. Orang ajar kena dak diurus salah siji. Ayo, Negrerono. Wah, si jam-jam keling temen kancing boy. Coba aku kepingin baru. Salah ya Antareja iki apa? Udumu nih bu. Nek dak matur jelas mu tak pateni temen dia. Wanda dosake kawuningan panjenengan. Lepati Antareja menika lho kok wantun-wantun belani Gatutkaca. Ndak ngerti nek iku kadang ino. Seliramu nganti gawe rusuh negara ngamarta oleh piwulange sapa? Oleh piwulange sapa, Bumo? Ngaku tak kuamplengi seliramu ndak ngaku. Dadosake kawuningan panjenengan. Kula menika mboten angsal piwulange sinten-sinten mung tujuan kula piyambak. Bab kula rumah sisin kula rumah swirang. Bab peri kula dekat-dekan senopati kula kok mboten dipun pilih. Ora dipilih ku kang gak milih ku sapa Bumo? Akeh kang milih Gatutkaca nadyan seliramu kok dipilih. Ning rene Gatutkaca kang akeh nak Gatutkaca kang didadekake. Kok seliramu ngurudo pari peksa njaluk didadekake senopati nek kaya ngono kating gawe sepele. Pilihan kang nembe kelakon iki kurang ajar. Mo seliramu kok tak tegak suwe-suwe. Wo. Lah kula menika rumah swirang rumah sisin. Isin kula menika digdayane Gatutkaca menika menapa. Lah nek Bumo menika dipun perjayan ana ambal kaping 7 sedinten teksi saged punya. Lah bisa urip sedina ping 7 kena kangge urip-uripan tok ae. Nek Gatutkaca ku buktine nek akeh. Ndak koyo seliramu bukti apa seliramu? Kurang ajar gawe sepele karo Gatutkaca. Iki seliramu nak ngejokno jiwamu kepingin dikarepi supaya dadi senopati. Ya apa ndak? Ndak ngaku tak tempeling wisan seliramu. Wong. Boten wae sejatos iki dinten menika ngaten. Cekape Bumo angsal nyuwun dados senopati. Boten angsal nyuwun dados senopati. Pancen seliramu iki bocah ora kena dituturi dak kena dipwimutake wong tuwa. Kang dadi senopati iki Gatutkaca kabeh wis nyekseni. Sesepo Pandhawa iki wis ngakoni Gatutkaca kang dadi senopati. Lah nek seliramu kate ngelene pelungguhane Gatutkaca iki nak bandingan yang gawe sepele. Poro sesepuh kurang ajar ni. Cukup edina iki seliram gelem kudu balik. Ora gelem kudu oncat soko pateni Prabu Puludewa. Tak gelem oncat tak pateni ni seliram.
bombo.